Ngewel. Sik tak urus sik. Ngewel kuwi nek biyen aku nek dolanan biliar kae to. Kae bali iso ngewel. Jadi maksudnya ngewel ki ora pas. Melitre. Maksudnya ngewel ki nek kowe piye? Mergo kowe didelok karo musikan kowe kok ngewel. Deg-degan kula Pak nek blek. Sing deg-degan apa? Pripun Pak? Nek blero e. Ayo ngati-ati wis cetha dindingan cetha ngono kok. Heeh. Ora grogi ta? Nek kira-kira grogi didelok musikan kae musikan ndase dibuntel plastik resek apa piye? Karo mawon Pak. Santai wae ora sakit susu. Gayamu ora. Kagetan iki. Batine yo enak-enak. Jembleng kaget ya dirasa-rasake. Kowe iki sosok ngono kuwi, jembleng ya ngono kuwi jembleng. Nggih, jenglengane piye, Jos? Tiba-tiba. Yo jemblenge tiba-tiba ngono kuwi. Ngono dadi iki waduh. Terus iya, iya. Gembel kok yang kowe iki mau pedih mau grogi saya pas meroh apike lah niki pesen ngeten iki lho Pak tangane lho oh mau muni ngeri saiki yo apike terus jaluk nih. Terus asik mesti niki ana ngewele niki Pak. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Nggih. Ngewel ora apa-apa. Ngelisip. Ayo. Oke, wis terus. Sing bener. Bubuk. Capek ya. Terus.
Ayo. Ayo. Deloke aku toh jan ora. Ojo deloke bakon terus deloke bakon. Engko sik tak kosik. Pari aneh. Hah? Bisa urut? Ajari Pak. Dasane. Nggih. Iya. Iki wakil apa cukup aku sing ngajari? Wakil kelima apa piye? Aja kok ndak remuk ning. Diroke aku ya. Nggih, Pak. Tuku telo. Tuku telo. Barani. Tuku telo. Tuku telo. Kudu banget ele double, Pak. Apa? Ele double ngoten. Ora. Oke. Siji wae. Tuku telo. Tuku telo. Karo mangan apem. Karo mangan apem. Warga mendiro. Warga mendiro. Ayam tentrem. Ayam tentrem. Asik tuh. Asik banget. Asik. Lagu sepisan ngasik ngono iki. Aman iki Pak, kula variane bener. Bola bali acur. Lah kan kula diajari Pak, paling kecil. Apa sing kecil? Kula paling kecil. Kecil ning atas kuwi. Anu nih. Kelingkinge Pak. Kelingkinge. Kecil nggih. Ndi to kelingking koyo. Iki kelingking. Nggih. Nek iki yo Jadi tengah. jari tengah. Nggih. Temunggul. Temunggul. Pinggul. Saiki ganti apa? Ayo no, Fitri no, variane. Neng kami joro Ning kami joro goleki goleki Joko Joko metik ngono to. mugi warga mendira Mugi warga mendira tansah bagya mulya. terus kiwane Tuku gendera tuku gendera ning pinggir dalan. neng pinggir dalan. Mugi warga mendira Mugi warga mendira tansah pinaringan karaharja. kiwane Mangan iwak dara mangan duh anu we gurih rasane. mangan liwat durung gurih rasane terus Mugi warga mendira mugi warga mendira lancar rezekine. sip kiwane Neng barang kusuma berbahaya ini lah aku kok bahaya Pak. ya ini ya ini nong barang kesumo digaruk eti bojone langsung garuk iku ayo Arep golek tahu ono. dia mesti boleh tahu bulan mesti ya kan? Terus Mugi warga mendira tansah rahayu. wiro swara ayo ready bojomu nang barang usumo kowe nanti arepe
Pandan Simo wae. Sing ora petuk sapa? Mancing nyang Pandan Simo. Mancing jelas. Sangune apem. Tuku rasangu, tuku apem. Mancing nang Pandan Simo karo tuku apem ngono. Mancing nang Pandan Simo karo tuku apem. Mugi warga ing mendira tansah ayem tentrem. Luwak, ayo. Kelik luwak. Niku ingkang asmanipun kelik luwak nggih menika. Ayo. Gelar kloso ditunjuk kurem. Kowe krono kandhang kok ora. Cerita sangro. Mulane kandhang wedhus kuwi tebas iki. Aja minggu turu bentus wae. Ono bentuse dingul. Nggo bangun maneh. Mugi warga mandira ayem tentrem. Padha mau ganti ora. Aku mau yo Pak Edi yo kowe ganti aja pengi tentrem liyane. Rayu. Widodo Basuki. Tamat. Teguh oh iya ngono iki. Ora ming tentrem terus ket mau. Aduh sego. Apa? Segone mambu. Luwak kaya asu. Sing apik wae ora gawe mangkel aku kowe kira. Mugi warga mandira tansah rahayu. Genti Basuki, Pak. Basuki Rahayu selalu. Ayo terus ke Fitri. Panas udan paling aneh. Capek gunung.
Budi Karya. Wis DTF budene Sampun, Pak. pira? Alhamdulillah. Pira? Gimana? Nek? Kapan, Pak? Oh ya wis. Nggih. Alhamdulillah ya. Sepen aku ora njaluk. Lho aku ngono kuwi kok model iki nyok, pancen iki kowe nyok. Maka ngingkemi saweran aku ora tau. Ono saweran ya nyok diduk aku ya. Kok kanca-kanca iki semene Mas, nyok aku. Ibu-i, Pak, ibu-i. Nek Ibu-i, Pak. timbui apa kok? Timbui kene iki golek ibu Culrak kok awal mau kok. piye? Culrak awal. Aku kok ora ya. Aku nek karo sapa-sapa ora tau wal. Ya karo kanca-kanca iki ya aku ya. Saya tunggu iki ya aku ya. Sakame ganti Mas, kae do suwek nggon karo ganti aku ya. Ayo ganti bakor iso. Nggur kuping kowe. Nggih wae. Minangane pamunggutan iki mau saka Mas Budi Karya iki ana sing ngersake rujak jeruk dibawani dijogeti saking Mbah Min Kulon Progo Kerbangan AKP Min Joko Metik ayo rujak jeruk di bawani nggih Intan sagu rujak jeruk sagu maju ngaget iki gelo ana sawerane kok tak neke kowe wis nek sukses tenan dibawani ning ya Raja Sawer Raja Sawer kok sawer bar pernah ngadu jago ya nyawer pernah ngadu jago di ngedek kan ayo